gendong. Ora. Cepat tak gitu kawas cekungan. Nah. Maju ono. Rumah aku kok. Ayo kaya ngono kuwi wong sing jere dadi manten umur 2 dina ana jeglongan Dik, awas Dik jeglongan hati-hati ya. Nek suwe yo jeglongan. Kesandung yo matane. Piye mau seneng? Seneng. Bloko aku. Ayo blok apik kuwi. Bunga ya? Bunga. Oh, nah aku Apalagi- sing kene piye? Saya seneng. Jaremu pengen sing cilik. Ora kok Bu keguyon. Ora. Pengen sing cilik. heeh. Ora sama dia sanane ya. Aku jenenge kok anane iki yo salah. Salah. Anane ming kok ngono kok yo anane wae. Karepmu ki sing wong wedok sing ayu dhewe niki ngoten lho. Ora iso wingi gene kowe yo ndelok wong numpak miyo yo. Edan. Tak foto e. Gene. Di foto kena bane tok senenge ra jamak. Iya nembak ya. Jare sok ning gubuk asmara iki karo sapa? Motorke. Hah? Mencerita-cerita. Cerita-cerita. Ping pira? Ngelak. Oh ya, ngombe ra apa. Cerita-cerita. Lha ngelak ki ora kesel kok ndredeg. Kene ya meng ngono we, langsung Wedi. langsung ndredeg. Ndekno ora. Bang. Piye pet-petan? Petan. Ndasku pet-petan. Apa ndase dilangi? Ganti dulu. Dingil-dingil. Iya, guys. Ngersake napa Pak Seno? Lha yo manut bojomu kok. Apa, Bu? Piye? ngebak Mau apa? ning kono aku ning kono ora ngono kuwi. Ya ora apa-apa. Wong kok aja ketok alus nang ngarepe wong. Awak dhewe ngene iki asline romantis. Ngerti ta romantise Werkudara karo Arimbi? Werkudara kan nek undang Arimbi polo dia. Wah, aku ora mbok polo. Wah, Ya, polo. ma. Ya ngono, rencana ngono kuwi. Ngece kalau. Ora kuwi. Sakit sukune tesian. Iya. Pincang esak. Ah iya. Mula nek nyikat kira banter-banter. Apa? Nek nyikat aku kira banter-banter. Semoyo terus. Ya wis Bang. Lah ya ngene. Wis, ngembang. Ya padha-padha kesele kok ya. Iya, ben dina nyambut gawe kok. Ora kelingan zaman biyen to. Stop. Stop. Stop track. Oh, macret. Stop aja. Ya Mbak Ayu nembang apa? Banyuwangen ya kena. Waduh, saya aja sekeras-keras. Oh, anakku yang nggo ngajar bojone sing kurang ajar ki tembangke Banyuwangen sing keras mendheke gedabikan le joget. Oh nggih, joget sing apik lho ya. Nggih. Orang lanang wedi wong wedok. Nah iya. Kowe nek ngerti nek pas ora mayang no, oh memelas kuwi. Iya. Pripun, Pas ora Pak? nyambut gawe ning arep lawang aku kathok kolor ireng kae culuk lambi. Tengok-tengok begogokne kilang. Mangan, Pak. Ngono karo di apa diuncali cuwek isi sego kae. Mangan. Mboten nggih, kula niku. Boten sae niki. Oh, aku ki sayang ya Oh, sampean ya. iya. Goreng kendhok, Bu. Ngono wis. Bojone nang mburi kluthak-kluthik bareng dicepake ndoke cilik kae papat. Iki ndok apa, Ibu? Ndok cecak. Pun alhamdulillah niku. Cecake sing gelem ngendhok. Bang Dok Kebo ya. Ya. Mamyet. Ayo lek ngajari kae. Kapan? Mula kowe iki sesuk nek yu ayu. Nggih, Kowe Pak. sesuk nek Pak nganu ngopo-ngopo iki kacamatamu aja dicopot. Lah keng napa? Lah kuwi dimanfaatke banget kok. Kowe nek nyindeni awan kae kacamata dicopot terus genak-gelik karo kae. Terus guys, kowe iki dingetke bojomu ora kok kacamata lamur. Oh, ngono.
Bojo kula ki nek bar madang kupinge seda rungon. Dadi rada ya wis bebas. Ya. Iya. Mambyat. Mambyat mayon eman sowarane gandeng belam yang Setan tenan Mas. Hei. Nanti muncrate. Ya. Lho, nek Banyuwangi iki ya modele ngene iki. Ayo gawe kode. Kaki ngunjuk e. Muncrat. Ora apa-apa. piye saya waras to Pak Sih, waras. Waras. Ora. nyaram biai Awas. Aja, awas lho. Kena tangane Denko. kok aku cemburu nek ngematke Mas Den Wah, iya. Ya, iki ya cemburunan. ya ora positif kok ya Noswan tara Ya mau kaget aku. Kaget tenan. Waduh tenan. Wis, so nampa 75 wae kowe. Ah iya ta Pak kowe? Embuh. Kompak to. pianyu Yuk. wangi Nana. iya Ah mengelengke nek lali. Kok kaya rumah saku aku nang ngene krungu muni. Kene. Sing wedok muni iya. Kulon gunung wetan Ngeber apa? Kowe iku ketonto ngono kuwi. Sing siji ngene, siji nyekel tidul. lan kedul alas ngopo kuwi Siap-siap juga. oh aja dhuwur-dhuwur lo ya Iya, sen aku karo. isen duwe Sen. oh Sen. Arep tenanan iki pokoke. Yo. Kang Kaliwiyat Lewiat Wes. Kayak singgetan ya carane anu. Pelambiangan Joget ya, Bu. piye Joget. oh pelambiangan Ya. aja takut susah senangkan bisa
tabuhane dadi suda-suda tabuhane. Biyen. Sudane. Angel aja Keti. Ayo Banyuwangi iki ngeber. Ku meliareng Ku meliareng taman Kota. Iki ngopo ya, Pak? Ora mbacutke Kak ya. Sarinuswan Tara Ya, gerajakan wae to? Inggih. Ya, mangga diaturake. Ya.
Tak ngomong itu. Aku kelingan Soleh Parangkusumo kae. Pun nggih. Iya, rupaku ya ora pati tuwa banget ngono. Podha Pakde ora. Kuwi lek jarikan piye kuwi? Jarikan kok jonjing kaya ngono. Sijine Benisis. Benisis. Oh, lah caitan ora. Wis. Le narik ora banget kok malah mlotrok. Jawa, Pakde. Jawa. Apa iki? Ayo langgam ya kena engko mlebu dangdut ya ora apa-apa. Ya tak ngrungu cengkokmu sing Jawa, Ting. Apa? Sing santai wae, ora usah dadak perlu sing werna-werna. Kadung tresna ana, jenang gula ana. Apa jenenge iki memanikku ana, manike kanca-kanca ya ana. Ya. Apa? Mbak aku cari lagu apa? Anu, Sewindu. Iya, Sewindu. Sewindu ki apa lagu apa kuwi? Oh, nganu wae. Apa? Kok kartonya ana jenang gula wae? Ya, di jenang gula dibawani. Ya. Bawani apa? Jenang gula. Ya, Asmarandana to, Pak Dik? Ya. Wis. Mangga. Ki piye to iki? Lah piye wong arep nyuwara kok malah bingung. Engko meneng wae malah sing metu mburi. Ya. Gegarane. Ngono. Gegarane. Wong agreme. Ya, pancen bocah iki nek nyuwara dimatke dadi jarake rada suwe. Ya. Tutu ngangsur amung kok ngang aneh to cengkoke lah diseneni ra Pak Dik? Ora apa-apa kuwi iki kreativitasmu bercengkok ora masalah Sampean lho kok nek diseneni ya heeh sing nyeneni sapa Bawi tane lusut ki jane basa Jawa udu to no ya basa Jawa ming daerah-daerah aku sok ngerti an iso sitok iso lho pirang-pirang to iya tibae warna-warna tiba kejlungu karan gegledak delosor iya nah kerungkap pirang-pirang lho no ning tata krama iku kudu salim karo bapak ibune Pak kula ajeng mriko kalih rencang-rencang cium bocah iki suarane gampang ya terus no aduh keselak apa rokok ki anggere ngenehi marai keselak iya yen angel sepiro angel ka langkung ngapa ayo tirokno kok ngapa
Mula. Tak kira nek arep pamer cengkok. Ora pamer iki tak andani cengkok. Diajari, Pak Dik. Heeh. Langkung ho. Kuwi jenenge cengkok sendal pancing. Iya. Piye, Pak Dik? Sendal pancing. Langkung. Baca. Isop. Ya. Heeh. Tan kena tan kena ti numbas bocah iki jan nyolok. Iya, wah apik tenan. Jos tenan suarane. Ya. Jenengku. Ora dibandem sing ngendang kowe. Lah sing nek marahin jenengan ya sing kendang rawani bandem. Ya ora ya iso dibandem tenan kowe. Iki arep mlebu sok kapan? Iya. Api ya? Jenengku. Ya. Cih. Ayo. Lah Mbak Elisa guyang-guyu kok. Rasa gagas mburi sinden ki aja dikulinake gagas kancane. Ya. Jeneng kala kowe aja lali marang kowe iki cengkake iki lho nak. Iya, terus. susah
Yuk. Yenting, ndak yenting. Nggih. Anting, ya, klanting, klanting ki panganan. Nono neno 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 neno. Ora ngawur. Iya, Ting. Oke wong kono. Iya, ditakokke, saking dene lemu. Napa? Budhek kuwi dadine. Ora ya. Nah, ya. Yo nyanyi apa? Ya nembang apa? Duet mboten. Heh? Duet mboten. Duet karo sapa? Kira. Oke, oh, duet Kyai Kakung karo Kyai Putri. Ya. Sapa sing kepareng dueti? Ayo sing ngerbab. Ya. Ayo ngadeg ora sembodo ngebasi oleh akeh ta kowe. Cilaka ora. Ha iki sing ra mangkat wae pira wae? Oh 5. 5 nek ping sak yuta 5 yuta lho kowe. Urung turane nggone dalange. Ayo jumeneng ora merna-merna iki. Ya jumeneng iso jumeneng ora? Ceket-ceket. Parani digandeng Din, parani. Oh, kok kaya wong ora weruh digandeng. Iki susah ngadeg dhewe kok. Parani, kei guthik. Men ngene iki. Benake sik jarike. Iya. Ngopo? Iki peneruse pelawak Junedi. Dalu Pak. Ora, mbuh ora. Iya. Arep duet apa ning aku mah lho nek lagune duet ki maksudku satu lagu engko le bawa wong loro gendi-genten. Nggih. Pamane kaya Kadung Tresna bawani wong loro, pamane kaya apa jenenge Setya Tuhu bawani wong loro. Ngono kuwi. Nek duet apa Rondo Kempling, mayar. Ndas mundi Bayu, ndasmu nendi? Ndak pundi kok ndas mundi. Ya alon-alon iso. Ya. Lah apa? Ya apa panjalukmu ki? Kacek. Mekaten inji to Kang Mas. Walah. Panjenengan ajeng nyuwun menapa to Kang Mas? Nyuwun patimu. Wow. Kadosipun panjenengan rumiyin ingkang modar. Apa
Apa? Stop. Ayo, Yo, njaluk apa? Lah apa? Nyuwun apa Cahyo? Dibawani. Bawa apa? Apa sih sing kira-kira kono ora iso. Dadi kudu iso mirang-mirangke kono. Ora ngantin. Ayo. Lah apa sing kowe iso wae? Oh, Po, ndang muni. nyidam sari ya kena. Nyidam sari wae rasa nanggap wayang. Rungokke wong ngarit kan karo upama sih. Tapi Banyu langit. anu wae po. Gudeg Jogja wae piye? Aja. Ya apa ya? Serius. Lah ya aku manut panjenengan ningsun Kang Mas. Napa Pak Seno? Apa terserah nyingkar nyingkur. Gubuk asmara. Gubuk. Kuwi ra nggonmu mbiyen to. Gone sinten? Ya kali jenengan. Pak gede Parangtritis munggah cilik-cilik. Wis sadar ora e? Hah? Aku biyen ngawal. Ya enggak apa. Nyingkar nyingkur. Nyingkar. Kole nyingkar nyingkur. Ayo. Oh, Parangtritis munggah ngopo? Ana gunung. Ana gunung. Gunung. Terus? Wis gunung-gunung kuwi. Tek ana pake kan lho. Ayo. Ayo Ya diwiti. masih kekno. Cakepane diajari ya. Nyingkar nyingkur. Mas Keswan iki kejaba ngrawit ya kadang kala sok disuwun bintang tamu. Oh iya. Iki nek nyuwarake manuk pinter banget lho. Napa gadah manuk to, Pak? Oh, ora ngerti kok. Suara jalan. Mbok unekke manuke. Sesuk. Tak ngerti aku manuk. Sok. Sesuk. Wiwit Ora sa cekelan cagak. tane nyingkar. Pak, ning napa tekang Mas nek mbok mules niku mbok wau mboten sampun nggah riyen ngono lho. Masuk angin. Oh diajak. Coba to krono. Ingkang pundi? Kang ngarep napa mburi? Ya semanut sak kelasmu Cendi. Kira-kira piye? Ora piye-piye gak wis gak. Kowe ngapa? Wiwit tane nyingkar nyingkur. Kecengkok apa e? Aku ki karepku arep gregel kaya ibu-ibu lho ra ison. Ora Ya, coba. Bagi cocok ki padha-padha rasa gregel to. Rasa. Ya gregel ki nak. Lingsep yen ke mutan neno. lelampahan kang wuri Rumangsaku piyai kakung nek ketemu kancane kok sing ditakokke sing ora ana. Iya. lah pripun to? Apa Keswan kuwi? Takok pripun? Iki nek Jakarta ketemu kancane lawas iki. Nggih. Kowe lah, kowe to Mas. Wah, suwe ra ketemu. Di obat kuat ora? Masa langsung enten niku? Mbah.
dinggo ngapa to, Mas? Golek mulai ben kuat ngono lho. Lah apa wis ora Iki kan kuat? bladekan terus to, Mbak. Oh. Ya staminane ben jos. Wong melek kok ngene tangane. Ya kan kuat. Melek kan ya mripate tau ditangane. Kalau bojone lambene saka puteran radio kowe. Wis ngene iki pisan. Nek wis wani maju ya aja gagas ya. Ora tak gagas. Ngono kuwi. Anggap wae aku ora di bojo ngono ta. Kok sendiri. Aku ora omong. Sabar, sabar. Ya resiko dadi bojo artis ngene iki lho. Iya. Ya dirampunge. Tresno tulus. Ayo. Lah aku bar lho. Hah? Bar. Bar. Ya wis. Piye to lah aku Ya bar. maksudnya aku genti ngono lho. Iya, Dendengane lek. Ora sumo. Sesuk nek tampa nanggap mayang tak sulo. Dalang po? Wo, dalang. Aduh, lah kok aku ora tau ngerti le mayang. Wah. Aku rahasia kali mayang. Pemilihan umum. Pemilihan, 5 tahun sekali. 10 tahun. Oh, 10 tahun. Tresno. Tresno tulus. Terus nadyan ing gubuk Engeng. mor. Wis baleni ora? Engeng iki apa? Tresno tulus. Nadyan engeng. Ingin apa? Enggak. Ingin apa? Apa? Tresno tulus. Mbok sing total lho. Iki wis total Ini suarane. nek arep pengen ngene ya ngene, Iya. ora ngene iki apa? Ngene. Sanepon. Apa? Kode. Kodene piye nek ngono iki? Kurang ajar. Tresno tulus. Oh sapa ngerti? Kowe iki sing total main. Sapa ngerti esuk iki disiarke streaming ki 15.000 wong sing nonton. So nek ngerti dilalah sesuk bengi wayangan terus anu mawon. Bintang tamune Tatin karo Kiswan. Lho, mundak to bayarmu? Ah, iya. Mundak sudo. Ah iya. Tresno tulus. Tresno tulus. Nadyane. Mbok aku nang kene lho. Buk as moro. Iya, Teng, iya, Teng. Soale kowe ra digagas Tin, soale sing kulino nembang gubuk asmara kan Ika. Nggih. Aku kagak masuk ya. Kagak masuk. Wah. Soalnya kamu sama dengan istrinya kok. Iya. Sama yang di rumah. Jarine muni kaya ning omah kaya kulkas muni. Ora ding. Ora. Heeh, Ya ya. Apa ora? Neng piye? Lah aku mana dalange nek rongkon mulai ya urung. Iya. Iya, Pak, mulai, Pak. Mulai nanti. Iya. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Niki Aku tak ndelik. Aku terima ana njaba. Ora iso. Wong jejer kok nang njaba. Iya. Iya, Tin. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek. Yo, joget. Tak
sithik wae. Aduh. Ora rumah saku kok joget Rawangun kok ya pedene. Kowe angel lho Pak wong pedene. Ora nek kowe iki ora pede, mbiyen ndak cilik kokean mangan jangan bung. Dadine apa rai gedhek? Oh. Ade isin. Lah kowe duwe ra? Ora. Ayo. Ade isin ora mangan tenan kok. Ya diteruske. Cari duet. Nah, cari duet. Ora apal cakepane. Rapal ya tak bisiki. Rasa wis nganu wae jenenge Kiswan joget wae wis apik. Elek. Apik. Are elek. Elek mbangane ra ono sing joget. Iya. Catatan sajrone ati. Jatan luntur saya Raga tuwa. Raga tuwa apa ya? Tuwa kapuk ya. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor sik ngamuk. Ya, kapuk. Wis tau. Apa? Tau. Kowe njaluk diamuk wae. Ra sudi. Sudi. Gak.
Oh. Ayo. Senen tang. Ah. Joget nek nganggo glundung barang ya. Wes menggo. Piye, sontek apa? 500 sontek. Enggak. Apa-apa kok dicolke dhuwit. Ah iya kuwi cah dermi sih ramane. Muni watuk dilokke mbok nganu apa ditambani. Nih 200 ngono lho. Anggepe aku ki bapakne kowe. Apa-apa kok njaluk dhuwit. Iya. Kono mbok ngelih aku kono golek-golek mie ayam. Ya kene dit. Lho. Ya mangga ya. Catatan sajroning ati setan luntur saya Dadi ilang iki. Kapok. Delok rupamu jijiki e. Tadi cakepane ilang aku. Tergoda aku ya. Ih, Aja kok kowe tinaku sing wong lanang wis jijik kok. Monggo saka mburi lho. Delok dasile. sing ngarep gilani tenan lho mendelik-mendelik arep melet-melet ke demit. Nyucup. Apa wani ye? Wani. Kok sawa-sawa tok cucuk. Ae. Sama-sama ya. Pun ya Pak nggih. Rumah sawa sawa-sawa dicucup. Dek malah ngaku ae. Kan. Wis ngono nang omah iki siap-siap ya. Wis Dek. Lenggah, lungguh ayo. Wah, kula harus al sawer. Wah. Entuk sawer pira kuwi? 300 juta. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis